tuk tak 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 tak. Ya ya yo ya ya. Opa. Oh, hey, ya, wow.
Iya, iya, iya.
wong jarum manis dikasih jarum panit di wong manis sing merak ati minta cium manis dikasih cium minta cium wong manis dikasih cium wong manis sing merak ati yo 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 kae putri Larasati Putri Larasati jogetane pansa merati kae Putri Larasati jogetane pansa merati kae Putri Larasati jogetane pansa merati
teruse Iya, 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 iya. Ya. Panggilan untuk Mbak Puput dimohon untuk masuk ke dalam kalangan. Sekali lagi panggilan wis toh. Iya, iya, iya. Aku ora ngerti nek Puput ini jero ya. Maaf. Arep tak pisui kok ya wong lansia. Kepala nebut. Aku udah ngomong. Kya tumandang prajurit aning palagan tansah sangkot ing karya
datan mingko rame ing karya haning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih Ya tumanjang prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya datan mingko rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih Kya tumandang prajurit aning palagan tansah sengkut ing karya datan mingko rame ing karya aning karya rame ing karya tansah sepi ing pamrih Iya. Iya. Numpak tayar. Yo. Oscar Rosa, yo.